Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon Lelu kencangin alis Waduh Gusti Putri Kula nyuwun gunging pangeksan Kula suwun padungan para putra Gusti ayu sampun ngantos kasepiring ngaradang awit menenipun perkawis menika Sang Dewi itu manungsa apa mangerti aku sak anak-anak wis padha mangerti nek wong dadi ribatan keluarga uga lakon kang dumadi ana negara Eko Cakra kene Kyai yen mengkono aku lan anak-anakku bakal sakyan marang sira sak keluarga waduh Gusti Ayu patilok nika kamu menika kedah dipun munekaken kados dewa Sang Dewi sampun ngantos dengan dikolan para putra ingkang dados bebantu mungkin iki yen ana wis nampa pitulungan wujud apa wae mongko wong mau gelem alas putih lan kabecikan marang wong pemuni wong mau bakal kalih ing dina pati lho sampai mas besok kacemplungake kapan paseksan langkung tanpa pangapura Kyai Pasari rasa harine waduh Gusti Putri ngantos tinonton dodo kula mireng dawuh sing ngandika lajeng kersa padunung kados pundi Sang Dewi mangerti yo Kyai dina sak mengko aku lan anakku padha nglakoni nitopo ngrame mbok menawa dina iki aku sak anak-anakku bisa miwiti topo ngrame ana ing kene sak biyantu marang kawula sing mbutuhake pambiyantu mula kowe kabeh ora sah piye dadi panganing Prabu Boko anakku Bratasena saguh dadi pasok pangan saka desa nang hilang kene bapak ora kena sira tampik waduh Sang Dewi nyata paku kemenang dados warga malah hilang mriki kula mboten saged menapa-menapa kula mung tiyang alit namung saged ngestakaken dawuh jenengan dipun menawi mengaten monggo Raden kula punggone rujak rumiyin yo yen mangkono aku trimo manut nanging aku duwe panjalu menapa menika Raden ing mengko yen aku dipangan Prabu Boko para warga manah lan kudu padha nyekseni ana ing alun-alun sore Cakra menawi mengaten inggih Raden monggo jenengan dika Raden kula punggone rujak rumiyin lajeng yen jejeg peseno aku iso nyenake kamurkane Prabu Boko putusmu tak sawang jejeg kang dadi jagatmu aku njaluk pangestumu
iki kaya mban kepet mega teko tanpa tinimbalan. Inggih sinuwun. Ngatur yamin. Bilih wawon desa Mandilan wonten pawongan ingkang gagah gedhe dhuwur ingkang saged ngasuraken prajurit ingkang Cakra sinuwun. Weh langkala kudu karepe dhewe. Apa wong manah ilang arep jarak marang Prabu Koko. Ya, minggir jangka dhewe yang manah ilang. Kowe arep piye? Waduh sinuwun pangapunten. Kula kowe mawon satya kanthi pasudhar dengan nika larane kula ningking kula. Menika sampun kula bumbune rujak ing dados karena paduka sinuwun. Weh, ladal. Wah. Yen lawe ngono iso waras sesasi weteng kowe. Ayo aja mati tanpa aran. Pawongan kang wujude sapi gerobakan ngaku sapa jenengmu? Takon marang aku. Bratasena kang dadi aran. Ayo suarane diterang gagah. Ayo maju lakon tak tanpa ngomongso. Aku panganan nang aku njaluk dipangan ning alun-alun Mega Cakra. Kowe ladal. Lagi iki ana wong njaluk dipangan ning alun-alun ya. Yen mung njaluk dipangan ning alun-alun ki sepiro abote ayo. Tak gandeng tak kanthi alun-alun kuwi Gus.